Lah iki arep kok go nyandi kok dengakne nang kene iki. Antene cepot. Gek nyandi lah marep ngoprasekne iki engko. Ora kena lho, ora kena. Lah kok lebote sik nang kene. Lah paling mengke ra pamitan karo lek menir. Pamit. Gek arep nyandi mengke Dolan karo kene. Ana dulur wedok. Dulur wedok. Kok lek gan beras aja ning kresek lebung kan ning dalan mau. Ki apa ya katekan kon kontelan. Ngendi lho dulure wedok ke omahe? Oleh kambing. Mbok Pin. Munggah mudhun nek mlaku piye? Lah medhit piye? Piye ngene iki lek. Lah lek gawe les ngono ku angel lho, Pak. Angel les. Kek kon ngewahi Mbah Kukuh ning kono ke. Ora lamar dolan nyandi. Dolan nggone Joroboyo. Gek metumu ngendi lho, Pak? Metuku Pak lho barang ngene iki. Ya Allah, Pak. Dulur wedok ngendi omahe? Dulur wedok. Ngindeng. Lah wong ngene. Usum apa kono ke? Ya ora nyapa. Lah lek balik kok sukun kapan? Ya aku wis kawan. Ki engke yo nggo HP engko lek menir telepon. Ora ndek HP bosok HP. Walah, lah piye paling wayah ngisi pulsa ra kok iseni. Ora duwe HP. HP ku bosok nggone sikur kono. Ya kuwi ngonokno geke sing ngesor ki puteren ngangge cuthik kono lho. Mutere ning ngarep. Hah? Kuwi ra kena diputer sing iki. Endi? Jale meneng ae. Endi? Ra munyer. Lah kok ra munyer? Iki ku opo iki ke? Lah iki ya. Iki jaga kare. Iya ngene iki. Enggak aku sing pekok lah. Iya, iki jaga. Lah kek kok kene kok kono kek nggo sepeda ya kuat. Kuat ae, sawun. Iki engko ngendi lah. Ngesor kono lho kan ngewangi wong ning bangunan ngesor kono lho engko iso. Baran Pak Boiman kan medun. Pangkulen. Kuwi sanding jembatan iki wong akeh. Engko Aku ya ora iso kok. angel kadung mlebu niku. Lah iya kan ngewangi wong ning sor kono lho. Tutek. Lah wong nyambut gawe apa ya gelem kek utak-utik Lah sedi lute karo leret. Barane Boiman. Suwi cuk. suwi. Suwi lho. Lah kuwi. Lah ya ngono. Sepeda anyar kok ya ngeles. Anyar apa lho bekas kok. Kakean lengo kuwi. Sisan tuku sepeda motor no. Urung sepeda. Lah iya, Lah kae kok usang-usang kae. Sepedae sapa? Sepeda apa? Sepeda. Sepeda anu kae. Apa ya iki? Ya iki ngene lho kok usung-usung piye. Lah ambekku lek kok usang-usang jare arep kok tokne dalan anu kae lek kudu ontel. Lah kuwi nyangkot kuwi salok. Lho cepon. foto. Lah piye? Ora iso ngene iki kadung las. Piye lah ra bengkel iki. Piye lho Pak Seno? Bengkelnya mek kami tuwa kono lho. Pangkulen nek kidul kono ning bengkel nggone kami tuwa. Tilak. Kok ngetokne njaluk tulung ya gelem ya. Ya Iya lek gelem. kok ngedit 500 barang ngono ya gelem. Ya, Gawe engke sangu dhuwit apa ora? Ya engko lek ngetokne ke angel ya diopahi lho. Angel ora ndek dhuwit kok. Kuwi terus puter terus ganjelmu dijupuk. Gancu apa to? Ganjel. Lah kuwi kenek ngono. Lah, oke. Duh. Ya cuk balekne cepet neh engko. Lah. Nah, domongi kok. Lah iki ki ora dicepot. Dek dicepot ning mepet kono ke. Ya ora Lah alah. lekas kena iku ya ngono kuwi kok. Terus gas terus Pak No. Ngono kuwi. Kuwi lho. Puter terus. Nah, terus. Tugel dhewe wing kok cepet ilang lho mandakan puke. Terus no puteren. Lah malah kok puter nang ngarep ya nang mburi ya. Ayo Bu.